Tahun pira, Mas? Kok nggo tangan muni? 5 juta. Lho, 5 juta nego. Tapi REKW Mas, REKW. TRS yo. TRS 91. Suzuki Mas. Oh iya. KW. Oh iya iya. Tapi Wah. Iya. nek payu swidak didol jare. Iya. Iya. Wah. 2013 iki. Asli kuning yo. Asli kuning, Masya Allah. Motor ngene kok swidak juta. Weleh. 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 Kok entukan ae iki suwi ra kepayon oleh apa neh iki? Mas iki bit tahun 2017. Regane. Yang mending regane 13 kurang. Oke, siap. Kondisi mending yo. Malah mending apik Mas. Orisinilan yo. Di ori. Orisinil. Ini, Mas. Nyel. Siap. Anyar Beh. ada semua Loh. BKB buku servis plat Orang nomor. mau 24 bulan piro lho iki lho? Bulan 8 Mas Bulan 8. buku servisnya JP 7 Walah. tak ibu dhewe Regane lur. 18 Mas 18 nego yo. iya mek 18 nego, mek susuk. Tahun piro? 2014 Mati pajak pisan. pisan Ya regane piro? 6 juta susuk 6 juta susuk. Oke. Satria 14 6 juta iki lur, susuk. Montor kuno, Grand Songo. Montor kuno Grand Songo 6 juta 500. Nego kondisi mulus. Restorasi. Oh. Om bodol piro iki le? 4 juta susuk Susuk piro? susuk ade Susuk aki. Tahun piro iki? 2011 4 euro 11 Doro mati pajak ya. Wah. Kok entukan ae, Mas? Tahun piro, Mas? 20 Mas 20 kondisi istimewa istimewa. Regane regane 18 nego 18 nego ya. 18 nego pajak ya. ya oke Oke. Hari sebelum ini tahun 99 Mas. Impresa ya. Impresa 99 pajak urip Mas. Restorasinan ulang tapi motornya ngene ya. Regane. 6,5 Mas susuk tak silemen Mas. Oke, siap. Nek diunekno diiklanno iki tahun piro iki, Lek? kali 2015 ACPS iki. ACPS satu saya 1 susuk ya. talangane piye Susuk orisinilan, Bro. Orisinilan. Tuh. Kilometer agak 100.000. Bodi full orisinil tanpa cat ulang. Loh, belah apik ngene. Walah jerone kaya hotel iki ya. Sing apik ACPS 15.